kasih juraganku. Jangan lupa klik itu, subscribe aja di YouTube biar konten makin seru. Setiap like adalah senyum baru. Komentar juragan bikin kami maju. Dukung terus channel kami biar konten makin seru. Ito Panginoon, huwag terus paus daya Matyaning palangan mundura tak trajangi dewi keparat babu prajurit Wirata Sekti Mandara Guna Prawira Jayeng Palukun bisa ngasarake prajurit sangka ing kraton Nuswara Amuk Sramrata Jayamrata
iki sloka majuning palagan pepatih saking nagara Nuswara mireki Wanapati manggala kita. Sapa kowe? Warangka negara Wirata reki Wanapati Jayanegara. Ayo kowe keduga bali sak prajuritmu ben ora. Welah dalah keparet. Gampang menmus ngentekake bondo pirang-pirang yuta. Tekan kene dibalekake. Kowe keduga singkirno apa radya balamu? Ora gelem minggat aja takon dosa. Dadi rempon dening tanganku paret.
Sawetawis anggen paduka mangun bandha yuda wonten ing palagan. Paduka menika sinten pengagemanipun Sajak Nalindra? Inggih. Kula menika awon tanpa warni satunggiling Nalindra. Kula menika menawi boten klentu ingkang jumeneng nata wonten ing nagari Nusarukmi. Jejuluk kula Prabu Surabramadiraja. Handika sinten? Kula pun patih Jayanegara saking nagari Wirata. Menapa sababipun temah dados Bandayuda ing antawisipun prajurit kula dalah Wadyabala ndika Raden Patih. Ketingalipun para Wadyabala singandipun boten kenging dipun tata ing atasipun pancing ladan Wirata boten paring keterangan langkung rumiyin. Mila boten mokal menawi lajeng badhe kula singkiraken. Mekaten Raden Patih. Estunipun ingkang seling penampi menika para Wadyabala kula ingkang menika kula nyuwun ageng samudra pangaksami. Estunipun kedarang-darang saking negari kula dumugi ngriki menika Istiara boten badhe damel saking negari Wirata. Namung kepengin sanget badhe ngebun enjangan jejawah sonten. Kula menika pengin badhe nglamar dhateng Sekar Kedaton Wirata Atmajan ingkang sinuhun Prabu Durgabau. Ingkang asesilih Dewi Durgandini. Dados nuwun menika badhe nglamar dhateng Sekar Kedaton Wirata. Inggih. Kenging menapa mboten paring nawala langkung rumiyin. Tinimbang serat aluwung kula piyambak ingkang dhateng. Ingkang menika Raden Patih. Atur kula menika mugi enggal dipun aturna dhateng ingkang sinuhun Prabu Durgabau. Menawi Dewi Durgandini kelampahan dados garwa kula boten dawah parang nanging dawah kasurtabut. Awit kula menika ratu sugih Banaraja donya. Kula sangkah lan tanggel mulyakaken muktekaken dhateng Dewi Durgandini. Sinuwun Prabu Surabramadiraja. Nuwun kula. Estunipun ingkang badhe nglamar dhateng Kusmaning Ayu Sekar Kedaton Wirata menika mboten namung mitangaken paduka piyambak. Malah jangkep 1000 nagari. 1000 Nalindra ingkang ngayunaken dhateng Gustiku Raden Ayu. Lho. Sampun kathah ingkang nglamar. Sampun 999 Nalindra ingkang nglamar dhumateng Sekar Kedaton. Woi lata. Ngaten kula menika darah urutan ingkang wingking. Inggih andika darah urutan ingkang wingking. Walah kok antrine wis 1000 temen. Lajeng pripun niki? Pun tampi menapa boten? Katampilan botenipun kula dereng saged ngaturi katerangan. Malah wekdal mangke sinuwun kepareng apa dika semene sawetawis masanggrah wonten ing laladan Wirata sabab wekdal menika nagari Wirata badhe dipun wontenaken sayembara pilih ingkang kaaturan milih nuwun inggih Raden Ayu Durgandini piyambak badhe minggah ing pepanggungan alun-alun negari Wirata. Oh ngaten nuwun inggih. Lha ta. Nggih. Ngaten dawuh kleresan. Kula sakahan ngantos sak dumugining sayembara pilih ingkang menika monggo sinuwun samya sowang-sowangan sami ngantos paduka sinuwun adamel saing nagari. Mboten. Kula nyuwun pangapunten. Pareng kanjeng pamit masang rasa utawis. Nembang tengara sawadyane nedya kondur marang
jroning praja jroning puraya celeng kukila kang katrajang kikir samyo amariki ora karo san so yo sang palayuning bala lahing kono tuwal sawetawis rami nggih nyemangun Bandawa pati prajurit saking negari Nuswara kumit mandang tandhing lan prajurit Wirata aramening Bandayuda samyagada kineda bindi pinindi nanging mangke kenging pinisah dening Prabu Surabrama Diraja pepanggihan lawan Patih Jayanagara dupi sampun ngaturaken menggah kawontenan ingkang saleresipun ing mangke gesem menika sawetawis anggenipun Bandayuda daya-daya Sang Nata Prabu Surabrama Diraja ngawe Purwadya Balarem sawetawis wonten ing samadyaning talatah Wirata Patih Jayanagara mangke daya-daya angundangaken dhateng dawuh ingkang sinuwun Prabu Durgabayu lamun teng negari Wirata padhewon sayembara pilih ing mangke datan karaos tumindak ing sangarkiyana padha wis angancik ing wanci madya ratri sang saya dalu araras abhyara kang lintang gumedhap Desunyo tengah wengi lumrang kandaning puspita
Karengyan ing putyanira sang diwicara mbrengang swaraning madu prongto manung sungsarining kempan sini gegenti winuwusana sempalaning laku ing mangke datan kaya kang ana madyaning kayiwang Kanjeng Ngring Salaka katingal sang Hyang Guru lenggahaning madyaning Palokarna tengahing bali paparyawarna kadhep lawan Jawa teng sedaya dalu terek sinarada dalah sang ya para putra Jawata yen Jrandra ayah baita pinancat
Wasta kayawangan jungkring salopo ya kayawangan jungkring kailoso. Ya kayawangan kiloso purwa ya ngundaran diri bawono. Ya sinebut kayawangan Suralaya. Nadyan kathah kayawangan maning Gandara Tengkara Segara Ngarga Dahana nanging datan ngati kayawanganing Suralaya. Ingkang ngargani madyaning bali papariwarna inggih menika tawarnane kang wisik Sang Hyang Guru. Ya Hyang Pramesti, ya Hyang Pramesti Guru, ya Hyang Prameswara, ya Hyang Budipati. Hyang Nilakanta, Hyang Marteng Jagat, Hyang Marbudengrat, ya Hyang Parama Siwa, ya Hyang Paramerta Siwa. Ya Hyang Acintya Nirmala, ya Hyang Biro. Kang kataman Rarasmara Rara Pintra anglam paran tumamengti lamrum paya ruming sariranto Sumarmani rongra
Aduh mas mirah sangku sumo ambu kok kandaning sekar Om Swastiastu Nama Sidam Sidaratu Tat Hastu Hastu Nun mangkito kakang Resi Narada Kawula non nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Adi Guru animbali dhateng piswaning Rakantring Siduk Ngudalida mila jengandika kakang Lun Piji marak mangayun sampun dadosaken kagiyating penggalih jengandika kakang Narada kawula nuwun inggih dupi kula tampi timbalanipun Adi Guru kagiyate manah pindha alang-alang salamba pinanjering lara katempuh ing Marutagung dhat mejet kumitir carut amor kalian maras sajak mengku wigatos Adi Guru kepareng ora kantos cumadong dawuh wonten menapa Kakang Resi Narada mila Kakang Narada tebih ulun awit celak kados ulun raketaken wigatos sing pasiwakan dinten mangke tanah sanes namung anggen ulun menggalih dhateng gara-garaning Kayuwangan gara-gara mboten kadi sagedagan menika Kakang bumi genjot samudra kocak kawah lir iki nebur katingal rengat singating lembandini ompaking Bali Marcukunda kados arsa hanjum plango geger para widodari samiya wayang wewuyungan menika gara-garanipun menapa Kakang menapa wonten kayu ingkang mawa teja menapa wonten sela ingkang akembar warni menawi wonten kayu ingkang mawa teja kapundhuta Kakang pinangka kangge gantos saka guruning Kayuwangan menawi wonten sela ingkang akembar warni mugi kapundhuta pinangka kangge gantos ompaking Bali Marcukunda kawula nuwun Adi Guru menawi paduka mundhut katrangan tumrap gara-garaning Kayuwangan kawuningana sareng kula taliti tok sumbering gara-gara menika namung dumunung wonten ing madyaning wana tunggul wonten madyaning wana tunggul titah pujangkara inggih wayah paduka pun para sara ingkang dinten mangke yoga brata wonten ing ngriku menapa to sababipun dene para sara yoga brata wonten ing ngriku ciptaning manah piyambakipun badhe nglampahi wadat boten badhe palakrama slaminipun gesang menawi boten pikantuk Batari ora mewati inggih widodari guruning para sada inguni miat langening kalangyan gelar panda muncara dina nirke kunang surem sorotetan padang oh
Kakang Narada mekaten kakang ingkang dados tuk sumbering gara-gara. Kawula nuwun inggih. Kakang Narada menawi ngantos Parasara menika mangke wadat ateges cures turuning Nalendra ingkang ngrenggani Ngarcapada. Ing mangka jangkaning jagat sampun nyebataken kakang menawi Parasara kajibah nurunaken wijining ratu. Ingkang menika kakang kedah dipun budidaya. Sampun ngantos Parasara menika mangke kelampahan wadat. Lah lajeng kados pundi Adi Guru? Monggo Parasara sampun prasetya boten badhe palakrama menawi boten pikantuk kalian gurunipun piyambak inggih pun Batari Rukmawati menika wau. Kakang Narada nuwun wonten dawuh. Estunipun miturut jangkaning jagat ingkang sampun ulun wuningani. Parasara sampun pinesti dados jodhonipun putri ing Wiratmatmajaning Prabu Durgabau kang asesilih Dewi Durgandini menika panjalmaning Batari Rukmawati. Ingkang menika kakang kedah dipun budidaya supados gagal keparingipun Parasara anggenipun badhe wadat. Lajeng caranipun kados pundi? Kakang Narada keparenga parintah dhateng para putra Jawata ingkang perlonipun gagalaken semedining pun Parasara sampun ngantos kasembadan pangajaping pun Parasara. Ewadene menawi pancen para Jawata boten kelampahan gagalaken semedining Parasara lan gagalaken ingkang dados pangajaping Parasara mangke ulun kaliyan Kakang Narada ingkang sesarengan ulun kanthi budidaya mrih pinanggih jodhoning Parasara. Sigra kang bala tumingal leratit wilating kanda Dang langkung manguncang nit benjang sangat imit kaya puto sing ora akil Trawaca dawuh Padukwati Guru kepareng rakanto nyuwun pamit muli badhe parintah dhateng para putra Jawata nuwun inggih Kakang mboten langkung nyemanggaken sing ngandika Kakang Narada.
Puspita mendah kang warni Om mitring taman Anun kang sekawarasi Menyuting tias koyo kocap putromo Menika kados Siwa Narada ingkang miyos wonten ing madyaning repat kepanasan kawula nuwun menapa wigatos sing pasiwaken kepareng Mbabari putra sing andika kula Jawata ing Arga Dahana kula pun Bathara Brahma Wanarada nadyan aku cumadeng dawuh Wanarada apa wigatining pasiwakan Babarana putramu aku Jawata ing Arga Maruta Bathara Bayu Hang wilaheng nadyan kula cumadeng dawuh Wanarada menapa wigatos sing pasiwakan kapareng Mbabari putra sing andika kula Jawata ing saking sela mangumpeng Bathara Yama Dipati kula nom sanadyan kula cumadeng dawuh Wanarada kepareng Mbabari putra sing andika kula pun Bathara Pritanjala kula pun dewaning carik Bathara Panyarikan wilaheng kula nuwun wa paring kula cumadeng dawuh para dewa sami dipun klempakaken menika badhe mandhap menapa kapareng Mbabari putra sing andika kula Jawata saking ngerdi wijil Bathara Temburu kula pun temburu kula putra-putra kabeh kang padha ngadhep Gana-gana Surenggana Patih Iwang Kunangkaresi manama jeneng kita ulun wiji mangayen nggih ingkang rinembuk ing pasiwakan iki mau mung kajaba gara-garaning kayiwangan bumi genjot samudra sak kawah lirik nebrengat singating lembandini Adi Guru ngundhut pirsa marang panjenengan ulun-ulun wis ngaturake menawa ingkang dadi tuk sembering gara-gara mung kajaba pakartining titah Pujangkara yaiku saka ing Saptawarga Sangkan kang aran Parasara dina iki tapa ning alas tunggul wondene ciptaning si Parasara sakwise dheweke koncatan gurune deingune yaiku Bathari Rukmawati terus Aprasetya ora bakal palakrama selawase urip lamun totan antuk Bathari Rukmawati lho coba to nggih semono gedhening tekate si Parasara anggone gandrung karo gurune dhewe nganti katemahan Aprasetya ora bakal palakrama trima wadat selawase urip lata kok mekaten wong ing atasipun menika murid kok gandrung kalian gurunipun aku dhewe ya lagi iki nyumurupi lelakon lata menapa namung sak godhong kelorambaning jagat tetela Parasara kasmaran kalian gurunipun piyambak napa irang wanita ing ngendah kok lajeng Prasetya badhe brahmacari ayo wong pancen gedhening katresnan kang ora kena siniram dening apa wae lamun ta ora Rukmawati ingkang nyiram
kajaba yen Rukmarati iki gelem dipek bojo lan Parasara mbok menawa bakal gagalake wadate. Ah, ngilang. Karo sing mulang kok gandrung. Dudu karepe dhewe ane. Niku rak gurune to. Iya, lah pripun lah murid kok gandrung kalih gurune. Lan apa kelampahan to wong. Nitik ing saka tata lair moka bisane kelakon ning sumurupa kabeh para putra dewa. Satemene Rukmawati wis pinus dadi jodoning Parasara ketitik. Rukmawati kudu manjalma marang titah ing Arcapada wondene ingkang miturut jangka kang wis kawuningan adi guru. Jangkaning jagat Parasara kudu dhaup lan putri Wiratlat majaning Prabu Durga bau. Ingkang hasisilih Batari Durgandini ya Dewi Durgandini. Kawulana iku pinus dadi jodoning si Parasara. Mulawe kang saka iku kudu dibudidaya bagaring ciptaning Parasara nggone arep madak. Awit Parasara wis tinitah. Wis jinangka kudu nurunake wijining ratu. Nek nganti Parasara ora gelem rabi kuwi bakal curus lakone ing Arcapada. Awulana. Mula nggih kabeh para putra dewa padha berdandana. Keparing adidur kabeh para Jawata kenen padha nggagalake lan jugarake nggone semedi si Parasara. Lan kenen murungake karepe nggone bakal wadat. Bumi gonjang ganding langit kelap-kelap gaton. Lerkintanging sang maweh kandrung. Sabarang katulukir ngoyak mangke. Kawula nuling kiwa. Boten langkung 20 kula dherekaken. Ayo tak dherekake Wanarada. 20 kula dherekaken, Bu. Ya wis padha miranti mupungi sesuk ayo padha diangkatake moko menyang alas tunggul, Nger.
ning kalang nyewana gelar pandamuncar non lerek konang suram soroti tanpa adang lah ing kono to wau lulus lampeng para Jawata ingkang sami jengkar saking kayiwangan Suralaya ingkang semedyaning kayun para sanggagalaken dhateng semedining sang para sora ingkang wonten ing wana tunggul kuneng genti ingkang windursita gampang wong kang ngamunggel kawi ing wangke datan kaya kang ana madyaning wana tunggul katingal sang para sora Dakti Yoga Brata kadhep dhateng sang Yaning Repatwana kawantatur Cinandra saking do kadiyayah rerondonan
inggih kacarita wau. Menika to warnane kang ngawasta ing wana tunggul. Sipating wana ingkang gawat sakelangkung wingit. Ling-ling madyaning wana taksih wonten isen-isen tigang perkawis. Ingkang sepisan kathah ing satu kewan kang maksih galak tur tukar mungsuh jamu manungsa. Kaping kalih madyaning wana pinangka papani gendruwo tetekan ana dilulu Banaspati genjong Aruda yang klek-klek balung atandha. Kaping 3 madyaning wana asring pinangka pacak barisaning Wratadanawa. Kathah kekayon ingkang ageng rone angrembuyung akriwingiting papan katingal sepi kahanane. Mung kapiyarsa ngalesting naga alih lan malimbanging lutung. Sanadyan to kawat parandiring mangki ana satriya kang labya yoga brata trah saking Setuarga. Ingkang kakasih Bambang Parasara. Satriya bagus warnane kadulur raga karo dasar Mundara Gunung Prawira Jayeng Palugon. Satu kewan datan wantune lak labet boten kuwi ngandha lisah Jayeng Katon ingkang kahagem dhateng Sang Binagus. Nalika mangke kadhep perpatmono kawan catur kang mung ngarasana Mati Semar. Badranaya marga samunaya Antaka bojo gati manang mundung janggan Swasanto Dyasuri Punkaya Kyai Ismaya. Kasambet ing wingking kating lapis wanipun Klurah Nalawigaring. Ya Cakrawangsa Katojo Pancala Pamrujak Purwana Mrengkel lan Bambang Sapu Jagat. Ing wingking kating lapis wanipun Klurah Petruk Surajenggala kantong bolong jengglong ijaya sira gendhila. Ing wingking piyambak katingal piswanipun Klurah Bagong. Sawetawis sang Bagus tang paring dalu arep punakawan mangkon wijiling pangandika ingkang dereng awiya sing ladi.
mantu ing arum ilining memanis balebar mringkang cipta sumrambah weh prangti Romo setyas manakung Musti keng hapsari patine anggung kayung yen matu ning malakse bereket kuket sadulito lai mangke tandara ndara kula sanga bagus ndara kula Bambang Parasara menapa sababipun ndara kula nengkados watuning kados banyu mugi keparenga paring dawuh dhateng kula pun Semar Den monggo ndara ngempyang lawang sami lumerek toya mulek monggo wangsul gelang alit mungguing driji kula mboten lali kalendika Den ndara menawi ndika mboten ngresa paring dawuh swasana katingal nyenyet sepil sepah sampun labet boten wonten ingkang udar gagasan ndara kula Bambang Parasara Den kandel inggih kandel namung perkawis blanja ampun dikandelake Ponokawan papat niki sing dijagake namung sampeyan Den nek nganti mboten kersa paring dawuh lajeng kula sak anak kula niki mengki nedha napa monggo ndara kula dherekaken kundur Den sem kula ndara semaur kula
Den nimbali kali Semar. Ora ana sing tak gagas kok sem-sem. Mung perkara aku gagas mripatmu. Wonten enten napa, Den? Mripat kula enten napa? Aku ki ngumben karo kagunganmu mripat. Yen nang omah betah melek. Bareng enek kene kok kowe mung mliyut wae to Sem. Niki mripat kula dong sakit, Den. Aku yang gumun karo larane mripatmu kok Sem. Pirang-pirang taun rembes kok ora mari-mari. Kula pun budidaya golek jampi wadine mboten saged marasaken, Den. Tak kei obat apa gelem nganggo Sem? Obate napa, Dara? Keparenga paring dawuh. Nek nggugu aku kowe ngepuk boto abang. Engko nek wis dadi semen mawur kae campur ana ulek kang lombok. Nggih, Den. Terus dinapakake. Engko terus wur-wurna ning nggon mripatmu rak waras. Nggih, Ndara, kaklekane. Ora ngajar. Areng tak saring-saring kok dudu suarane ndaraku. Apa wae ning atik mripat wis rembes kok kon ngewur-wuri semen abang karo dikeki lombok iki apa pancen kowe ngrancakake nyanglen aku. Iya. Kowe gancangke patiku. Bedes. Wong tuwek ora dipundi-pundi. Ora diwedeni malah disia-sia. Ora ngajar. Ayo, juwit ngono. Muni yo. Tak sedakake dadi rejit cacing. Piye, Kang? Ora wedi kok disedake bapak. Ya wis jalukane kok. Bocah ora ngejeni nyang wong tuwa kuwi ben disedake. Pira boro dadi anak ora bisa munjung apa-apa ki mbok yo ngaturake bekti 6 perkara. Bekti 6 perkara kuwi tindakake sepisan bekti nyang sing gawe jagat. Kaping pindho bekti nyang bapa ibu. Kaping 3 bekti nyang sedulur tuwa, kaping 4 bekti menyang guru. Kaping 5 bekti nyang maratuwa, kaping 6 bekti nyang negara. Bekti pirang-pirang bekti kok ora tau ditindakake. Ora tau nindakake bubekti. Kaya ngono ki apa bocah kaya ngono kuwi. Pirang-pirang bekti ora dinggoni. Jalukane disedakake. Sedakno mo. Dadi wong ya angel ngingoni. Angger mangan beda karo kancane iki sego arep, tiwul arep, bulgur arep. Bagong ora kembang menyan moh. Kuwi wong apa demit. Ngombene kancane iki wedang teh arep, kopi arep, coklat ora nampik nek Bagong nek ora kembang setaman moh. Sedakno. Ben aja dadi wong. Alah, bapak nyedake aku ki ora mandi. Mongso mandi ya. Ngono to. Dadi kowe iki meksa isih nyepelekke nyang aku to. Muga diseksana bumi langit. Iki meksa isih nyepelekke nyang aku to. Muga diseksana bumi langit saisine. Muga-muga Bagong delak-delak selawase urip. Aku ki urung tak sedake ya wis ngemis ki, Pak. Aku ki dadi anakmu tok kek ya apa? Berkeduwek.
berkeduwek. Wong syaratan kok nganti lali. Paitane iki apa wong bergegugeg kok bergeduwek. Bergeduwek iki saya mangkele ngono. Nek sangka mangkele iki terus bergeduwek. Ya. Kowe ora ngrumangsani tak wenehi sifat genep. Gathukane kaya ngono rak dhisik ora tak dadekake kowe. Alah. Kowe iki jane ora iso ndadekke. Aja saka kewicaksanane sibu ngono. Apa dadi aku ta? Coba saiki pikirin. Anakmu telu kuwi tiru kowe sapa? Anak telu kok teng celoneh. Gareng iki kaya turu welu. Petruk iki kaya glugu kesambar gelap. Bareng aku iki kaya Kumajaya. Waduh. Wong Kumajaya kok mlekotrok kaya ngono. Wandamu, aku ki yo ngumun. Kaya Bagong mripate amba kok malah ora awas. Ajale kowe aku dhewe nganggo ngumun. Tak nggo kedhep ki ora iso iki, Kang. Ora iso wong ora ditelapukan kok. Saya aku nek gagas cangkemku iki. Dhuwur cendak ngarep nyongot. Eleh. Aku kangre ngemplok panganan ki rak kecer kabeh. Tak penerke jero ki blake mleset ngiringang. Sangka gedawan ngisor. Apa iki lambe ta iki laweh? Lah ya kuwi pomo kowe turu karo bojomu, wis tau bojoku keserot. Soale lek ku angop kekamban. Lah iya kowe ki anggere mangap kaya cangkem boyo. Ambane semono kok untune mung siji. Tekoke Semar kuwi. Ndokoki untu kok ora genep loro. Siji gawil nek dhuwur. Kuwi pomo mangan jadah ngono piye? Tak singkirke sik. Apane untune? Lho, iso to le. Iso kok iki dikiwake kena ditengenke kena ngono. Lah wong untu wong adik kaya barang apa? Nyet aku nggumun karo untuku dhewe. Bojoku ki anggere arep mapan turu urung iso nek urung dolanan untuku. Alah. Ade wong arep mapan turu kok dadak ngerogoh cangkem. Mula aku ki wis kulina. Anggere arep mapan turu wis tak ngake sik cangkemku. Anggere aku wis mangap, ngono ae terus. Lah iya. Neng gagas lakone Bagong. Sing kekamban sing ciut keciuten kaya gareng kuwi. Wah, kuwi cilaka iki le. Ngemplok blanggem ki ora tekan-tekan. Gedhe blanggeme karo tutukku. Gareng kuwi pomo mangan ngono kon mangan sing bangsa cilik ae. Cilik kudu dimamah sik. Marga nek ora ngono ora kelebu. Ah iya, wong satriya. Waduh. Kaya ngono lek satriya. Beda karo aku, go nganggo kanggre mapan turu ya ewoh. Sing ora ewohe piye? Coba irungku kuwi, Kang. Aku kanggre mapan turu yen miring dikrikiti tikus, yen mlumah dienggo candelan obat nyamuk, bareng mengkurep ki awak semeleh ki irung metongkrong dhewe. Isane demes nek digaweke urekang. Digaweke bolongan sak semprong kae iki terus angku anggere mengkurep terus tak lebokke semprong sik. Irungku terus lagi semeleh. Saya nek mara dhayoh le. Awak urung tekan ki urung wis kula nuwun.
Eleh kuwi iya. Saya nek nguyup jangan, wah susah meneh. Mosok lambe urung tekan iki irung wis ngoboki ampas. Irungmu kuwi iya. Ning ya nek gunane eneng. Ora beda kowe nek bojomu ki dolanan untu nek bojoku ki ngulek-ulek irung. Irung kuwi nek urung dilus-lus karo nyahku ngono. Bojoku ki urung turu. Mula nganti tekan sayahene mbok ora entuk beras kae meneng wae. Anggere urungku utuh. Aku ki tenan kok mulih ka metro ora nggawa dhuwit ngono ki bojoku mampang-mampang terus irungku tak tokke ngono. Terus jahne ning. Ya wis to pakmu ora entuk dhuwit ya wis. Wis entek sik. Wis timbangane ngono ya wis kene pakmu irungmu tak nggone cekelan. Ya meneng ae Mbak Yu iya. Anak-anakku ya nganti sayahene kulino. Mbok nangis kekontring ngono kae nggih. Irungku tak tokke ngono cep ngono terus dimut. Kaya kempongang tandani kok. Mula arang-arang anakku ki sing disusoni mboke nganti setahun iki arang-arang. Lahir ceprot dimimiki mboke mur sepasar terus ganti irungku. Mula nganti irungku iki rak nedas. Jebolatno. Pucukku rak abang. Sangka dimut terus iya. Dikenyut karo anakku. Kowe ya meneng ae wong aku ya penak ya meneng. Oh, es gombal amoh. Wondo iki kaya Kristen. Kristen, no. Kristen kok Kristen. Ayo wong nunggu wong susah ki ya ngene iki. Lah wong sing ditutke meneng iki kudune sing ngetut iki ya wong bisu ngono dadi padha menenge. Dingene pemarep apa-apa mung menehi sasmita. Lah iki terus kepiye godorinamu? Tinggal lunga wis mo. Arep nyambut gawe apa? Ayo wong genah. Wong papat ngene kok. Pomo nyambut gawe ya mesti iso mlaku. Barang cukekan. Bapak dandani wedok ben dadi ACDC. ACDC iki apa? Ya, lanang wedok no. Dandani kayak gelungan terus garing kon nggawa siter, aku le ngendang, Bagong sing gogong bumbung lho tak genep ta. Ku apalane apa? Apalane apa pocong, apa-apa ngono kuwi nggo paitan. Golek sandang pangan. Iya engko sing rame pasar ngendi ngono. Ku dhewe-dhewe linggihe le ngendang ning Lombokan. Le nyiter ning gone wong dodol ceme. Aku le ngegongi awrung dodol tempe. Terus ledek iki terus ura nyang ndi-ndi ae. Barang wis udan iki terus kisruh. Lah wong sing ora kisruh piye? Wong papat kok semebar sak pasar. Apa nek sembodong aku ngirit ya, Truk? Piye? Kowe wae mangkat dhewe ngolekke wingon wong telu iki carane. Kowe gawe wong-wongan terus digendong kae. Adi rekae kaya wong gendong kae. Lah iya, oh dhisik aku yo kaget kok, Gong. Tak kira ki wong tenan. Dikai kacamata gawangane tok. Kae kupluk. Mlaku ki kok peteteng. Bocah apa bareng. Eneng cah cilik kurang ajar iki nggawa plintheng. Gon rai iki diplintheng. Wah, lah ki wonge bandel tenan diplintheng kok meneng ae. Malah ngece ae. Sijine iki ya nggawa plintheng iki. Sing diplintheng iki wonge tenan. Hoto yung kekotring terus icul kabeh.
Lah iya, mongko kasing katon rak sing ngarep to kae. Wonge tenan iki bareng mlayu malah katoke kae iki. Ning aku weruh iki, Truk. Apa? Petruk nyang dhewe. Lho, ora eneng aku ki tau lunga dhewe. Enek kok diomongi kok. Kathok kolor ireng dawa. Wis nganggo kopiah ulat-ulatan Petruk nggo kenthongan karo kepiak telu ae. Piak nang toko Mas. Bumi gonjang ganjing. Wah, kae Petruk nyang aku ngono. Oh, kae mali aku kae. Wong tiru aku. Dadi mbok pirang-pirang dina ki apalane mung bumi gonjang ganjing. Langit gonjang ganjing. Ora apal. Wis tau kepethuk aku tak ajani, Pak nyanggonku tak kei apalan. Bener dok laris kok mung bumi gonjang ganjing entek terus ngono. Ngono laris kok iso nyekolahke anake. Iya. Beda karo Gareng, ngemis pisane geblasok. Wis critake ngono. Pateni amblek nggo geblasok piye ya aku ki numpak bis jurusan nyang Jawa Wetan. Mandheg setan plaki Gareng dituntun anake wedok. Nganggo teken dawu karo nganggo kacamata ireng. Ngatung jendela ki pinggir jendela ki pas tak linggi. Paring-paring Den. Kula tiyang mboten gadah Den. Kangge tumbas sekul Den. Aku lek ku mangsuli rak gelis. Waku kok Reng. Garing li mlayu sipat kuping. Lawang ora tau nganggo kupluk kok nganggo wah pangling aku. Wah, nganggo DPR-an. Duh, pangling aku. Nah iya. Mula kudu dispadakake. Ati ngemis ki kena nganggo komo-komo. Oh, kuwi wae ora pati ya, Tru. Aku ki wis 1000 lakon dadi selakon. Piye to? Barang ledek nalare. Ledeke loro aku ki ngendang. Aku ki kleru lek ku mangkat ki. Jujuk ki dalan nang Ndara. Lho, piye to? Lah wong ledek iki ora ngerti kok. Aku ki wis nganggo tudung caping gedhi ae. Ora iku tak tutupi. Sing dibarangi nggone Ndara dhewe. Tak tung blang tung tak Ndara ki tak terus kalingan kendang aku terus mara capingku dibuka. Lho. Kok Bagong ta iki? Oh, kaya Suradi cahine. Aku terus nggih Mas aku ngono. Timbang prei ngene. Oh, ngandamu. Lah wong barang ra diulatake wonge. Kono ngger kowe padha. Matura nyang bendaramu. Ayo arep matur piye? Wis kono. Sak karepmu disangkani apa? Lah iki ngene wae. Yen ngaturake mboko siji ora bakal disaruwe sing dadi ature. Ayo ngaturake lelagon wae. Sing laras, sing muyek, sing gayeng. Apa pangkur didadekke werna-werna. Nalare pangkur ditabuhi dhewe-dhewe ngono wis rampung, ya. Terus didadekake nyang rujak jeruk wis mesti ora. Ndara enggal senggang penggalihe. Ya. Rujak jeruk. Aja nganti lali jenglenge, Kong. Ya, coba ayo. Dirungokake. Karepe lejar penggali Ndara.
Thank